Pun Kakang royo-royo teko mrene pun Kakang njaluk pengayoman kelawan Siadi. Pun Kakang njaluk pengayoman kelawan Siadi. Ketok iki pun Kakang dadi buron Yai. Pun Kakang dadi buron. Njaluk pengayoman Yai. UDAWA inggih sinuwun ngapunten kula ingkang sowan tanpa paliwara nyuwun pangapunten sinuwun. Iya ora dadi ngopo apa ngaturi kauningan bilih ing dinten sak mangke negari Dwarawati kadatengan para ngamuk. Lho Dwarawati ketekan musuh? Inggih sinuwun. Sapa menika ngangken saking negari Ngastina mandar piyambakipun ngundha mananting nantang-nantang kawan sinuwun Prabu Baladewa. Iblis kula sambas tiyaki lan Kakang Anoman. Wonten pangendika ingkang dawuh. Wonten dawuh Koko Prabu, wonten pangendika ingkang dawuh Gusti. Mara gage metu njaba. Tututana Koko Prabu Baladewa. Mbok nganti ana apa-apa. Sapa sing nantang-nantang Prabu Baladewa? Ayo, ndi menusane? Iki lho, Prabu Baladewa Yonono. Iki Prabu Baladewa Yonono. Sapa? Sapa kowe? Kowe takon karo aku. Yen kowe takon karo aku, Patih Dirbelgi jenengku. Dirbelgi, iya. Saka ngendi? Aku mburi saka negara Ngastina. Kowe sapa? Lek nomripatmu jari gobokmu. Iki Prabu Baladewa iki aku iki. Oh, kowe sing jeneng Baladewa. Iya, arep apa kowe? Tiwas kebeneran. Kowe dina iki gelem dadi bandan. Kowe rangket sowanke Gustiku Sinuwun Prabu Wulan Dadra. Meripatmu jangan gobokmu, ayo.
ketokan katidayanmu jangan berdewa di dapurmu ayo ketokan watekan jaya jayanmu kurang guru nyurono kurang jangan bedati yo nemu